Bagong kowe arep ngopo tole? Wis. Aja malang kerik kaya ngono, aja murang tata patrapmu kuwi Nalindra. Cangkemmu pilih meneng apa pilih tak saduk? Hah? Kowe arep tak belani kok malah Bagong aja kaya kowe jebule cocok kuwi Nalindra. Mir. Ambok dewa ki nek wani arep gawe rusak kanan karang kadempel Bagong wani. Enjur karepmu arep piye? Ratu arep tak nesoni, Mir. Wah, panesmaning jajalanat. Mriko ki Lurah Bagong. Dasar para nyata rasa basa karo aku. Wis kadung arep gelut kok dadak basa lho sampean. Lho. Arep gelut tegese piye? Sinuwun, aku tak takon karo sampean. Jajal balenono gunemamu sing pungkasan mau. Balenono gunemamu sing pungkasan mau sampean jare janji arep mbumi angus karang kadempel. Ra ya ngono to? Ya, dasar para nyata ki Lurah. Wong nyatane wong atuhamu ya bapakmu sing jenenge Semar Badranaya kae. Ora gelem tak boyong ning negaraku, ya negara Maranggulan Jagat ora gelem menehi syarat srana waluyaning praja. Negara ing Maranggulan Jagat ya negara Pagerwaja. Mas tak jarwane ya, sampean ki Ratu Sabrang. Monggo sak gendhakan iki sampean ki lagi sowan ning tanah Jawa. Hukume wong urip ning tanah Jawa ki nek nyilih disilihi ngaturke panuwun, wondene nyilih ora disilihi ya wis ora kena meksa.